Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam bos, piye bos? Ki nek barang akeh kan dikirim nang ndi to Mas ki? Iki arep dikirim ning Semarang bos. Paketan bos nggih. Paket piro Mas ki? Paket 4 barang takai 12.500 oleh 4 barang. Gede-gede barangnya. Sing nomor 1 nih Mas ki. Kilo meja kursi tamu sing jenise bambu. Tuh, iki sing kokok kalau bos sing best seller iki. Tangane obo sing gede-gede. Kayune apa ki? Kayune jati, engko nek teko ora jati teko omah dadi bayar. Iki sing pertama, ya toh? Sing nomor loro. Sing nomor loro meja kursi makan. Satu meja sing 6 kursi. Nah. Iki bahane ya jati kabeh, Bos. Mejane 160, ombone 80. Kursi 6. Iki sing kedua. Sing ketiga kan, Bos, kitchen set. Lemari dapur. Nah, timbangannya gawe cocoran, iki dipindah-pindah iso megawe rodok wis kakeke gawe rodok. Iki ukurannya 140 kali 180. Bisa ning kunciane, ya toh. Bisa ning ada kompor 2 tungku. Iki lapisannya gue keramik, Bos. Iki lapisannya gue keramik. Bahannya ACP gue tempat gelas, seneng tempat piring, seneng komplit sih. Iki sing ketiga. Sing nomor papat Mas. Sing keempat iki lho, Bos. Lemari sliding. Nah, lemari sliding sing 3 pintu. Nah, full jati kabeh, sing kene sap-sapan. Sing kene gantungan. Ya toh, ini sampai siji. Sing kene sap-sapan. Kok misalnya jalur sap kabeh ya iso, Bos, menyesuaikan permintaan. Jadi patang barang regane 12.500 wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah sampai ke Madura. Lah barang sak menawa biyane ki nek gak nggo DP nek wani ngeterip ora Mas? Ini order, Bos, nek karaku aja kuwatir. Wis ora usah nggo DP, ora usah nggih bang muka. Iya toh, barang teko omah tak kirim dicek sih, ora sesuai, ora kaya jati, aja diterima. COD berarti Mas Yo, yo. wis bayarnya COD, bayar nang omah. Wis pokoke aja kuwatir karo aku. Pemesanane piye Mas ki? WA-ne di link pemesanan Sujud Mebel Nusantara, ditutul di bawah bio profil, engko langsung nang nomorku. Wis kena toh? Oke. Dadi 4 barang wis komplit, lemari, meja kursi tamu, meja kursi makan karo lemari dapur. 12.500 gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, engko mbayare COD, oke? Siap.